2 Assalamualaikum dengan jumlah warahmatullahi kakak wabarakatuh. 725 Ya, terima kasih kepada kakak Bapak Tohiran selaku Apak Wilau. memperoleh dana sebesar Ya, 36.250.000 rupiah. Alhamdulillah, ini merupakan salah satu Monggo dipun tradisi support. Desa Gunung Wetan Kangge ingkang sampun salajengipun saking lumampah wontenipun bapak-bapak kegiatan menantu selamatan bumi sepindah khususipun kangge wilayah inggih menika Desa Gunung saking Wetan kados kali Ud Sari sepindah Gendis utawi Bapak kalihipun Jipong masalah inggih menika saking pihak warga peparing masyarakat sumbangan Desa Gunung Wetan khususipun arupi kados kali tretep alhamdulillah panunggalanipun masalah tarikan sakcekapipun boleh dikatakan dipun sumbang 100% dening deal. Bapak Jipong. Padahal Monggo per dipun kakak support. yang banyaknya uang tarikan itu 50.000. Selajengipun Alhamdulillah dalam donatur pelaksanaan saking perawatan bumi CV tersebut Nagalia masalah uang alhamdulillah bisa 4 juta rupiah. Alhamdulillah. Kulo atas nama Ketua Warga Masyarakat Desa Gunung Wetan, Selanjutnya kita sengguyung CV untuk segala bidang PMB kegiatan wonten Batu Desa Mulyo Gunung Wetan. Amargi sebesar masalah selamatan bumi 2.500.000 rupiah. alhamdulillah semiki masalah tanah Kemudian, kang tinandur Nagalia saking Alamindo warga masyarakat niku kula sebesar karepaken 2 juta rupiah. semiki segala tanduran wonten Kemudian Desa Gunung Wetan, Dipo Bapak wilayah Trisno kados kali mriki alhamdulillah 1.500.000 rupiah. samyo panen wonten kacang panjang Selanjutnya, kacang tanah inggih menika Ude Wiranti, sebagainya alhamdulillah pengusaha lapis warga legit masyarakat Desa ingkang Gunung wonten Wetan bisa 100% Bandung, panen. Jakarta niki. Sekian, terima kasih. Bandung. Wassalamualaikum Menika sebesar warahmatullahi 2 juta wabarakatuh. rupiah kang dipandhekani dari Mas Ratno RT 3 Danipo. Puji dan syukur berucap bisa berkumpul dalam acara Ruang Bumi Desa Gunung Wetan. Tidak lupa salawat serta salam senantiasa kita sampaikan. Muslim menantikan syafaatnya hingga kelak yaumil akhir. Semoga kita termasuk dalam hamba yang akan memperoleh acara Ruang Bumi Desa Gunung Wetan. Yang pertama membuka waktu dan tempat, kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Bihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ingkang kawula hormati panjenenganipun Romo Kyai Kunci dalah sepenjawatipun, ingkang kawula hormati sesepuh saha pinisepuh warga masyarakat Grubul Gunung Wetan kados kali mriki, ingkang kawula hormati panjenenganipun kemangkon dusun Bapak Kadus
Kita tayo